Selamat siang semuanya, selamat siang para viewer. Hari ini kita modif sepeda boxer, modifikasi lampu kayak sepeda merek CR yang kayak gini, yang kayak ini loh, biar keren. Jadi boxer rasa CR. Kolaborasi kreativitas anak Indo. Nah itu, kalau bukan anak Indo enggak sekreatif kayak gini lur. Di pangkuan ini gini. Dan prosesnya gay besi-besi pangkuan ini gini, ribet pokoknya. Dan ini bengkel handle-nya. Mas, bengkel aslinya ngendi, Mas? Indonesia ngendi? Jawa Timur, tolong aku. Nah, Jawa Timur Indonesia. Jawa Timur. Tolong aku. Rambut wis kobong. Nganjuk, elo. Ini nganjuk, ge. Ribete koyo ngene lho, lur, gae. Kesempatan iki leren iki bengkel. Narawang ngetan yo rene ning ini. Kidul ning isor lho. Napa ora kon.
dan akhirnya meh finishing lur. Boxer rasa CR. Isolasi nang kada. Mau semai sambil nunggu bareng kae. Bareng bodi. Bareng siki. Meh dadi. Alhamdulillah dan akhirnya jadi lur. Lek ana sing pengen modi pedah. Pengale. Sik, lek pengen ndek pedah boxer terus melek sing pedah CR daripada ngijolne rugine akeh. Mendingan tim modif kaya iki lur. Asile ngene lur. Iki bengkele lek pengen tanya-tanya iki. Bengkel andal. Sepedone wis ngenok ora obah ngene. Dari Tulungagung. Sangguri, Bro, sangguri. Jawa Timur, sik. Iki tampilan sepedo ora obah, Bro. Roso, kok kenceng-kenceng. Nah. Ora obah. Roso kabeh normal. Normal apa, Resting? Normal, Resting, lampu normal. Normal apa, wes? Asat, ya normal. Uripin Aduh benerene. Nah, normal kabeh lur. Wes pokoknya daripada ngijole boxer regane larang, duwe Sepuri, bos, sepuri. CR regane larang mendingan boxere timodip kaya iki. Sekarang main ke mana tok? Mlebu. Iya. Ini kan nganu iki. Di ring nek. Sing ndelok video iki aja lali di like, di komen. Terus di subscribe. Undoni iki didelok nang ngarep. Lambung karo ngarep. Matur suwun lur. Buake kabeh.